Namaku Fatias. Aku adalah seorang pelajar. Setiap hari aku bangun dan mempersiapkan diriku untuk berangkat sekolah dan menjalani hari-hariku dengan semangat. Sampai suatu saat, mematuhi instruksi pemerintah pusat dan daerah, seluruh sekolah dasar dan menengah pertama di Surabaya, Jawa Timur meniadakan kelas dan menerapkan pembelajaran daring. Kabar ini sangat mencengangkan. Aku harus adaptasi dengan keadaan seperti ini. Ternyata sekolahku juga merencanakan untuk di rumah saja. Apakah ini akan selamanya dan akan berdampak pada masa depanku nanti? Ada yang bersamaan ya? Oke. Iya, Pak. Oke. Oke, suara Bapak jelas? Kok jelas? Tetap. Apa kayak gini sih? Aku gak kuat. Ini kapan mandek kayak gini? Aku ra kuat. HP-an ae, delok nilaimu lho anjlok. Awakmu lihat sekolah tak gak? Ibu iki berusaha golek rezeki gawe sekolahmu. Kudune awakmu ngergani perjuangan ibu iki, golek duit gawe bayar sekolahmu. Gak malah koyok ngene iki awakmu males-malesan garap tugas. Lek awakmu gak garap tugas, awakmu gak iso lulus. Rungokno ibumu ngomong. Dadi sekolah sing temen, ben iso nyambut gawe sing mok karepi. Selain iku awakmu kudu semangat lek sekolah, kudu iso jaga kesehatan. Soale corona iku bahaya banget. Kuwi wis nyebar sak donya. Misale awakmu kena sapa sing cara? Makane sing manut karo bapak lan ibumu iki. Ben masa depanmu ya jelas. Tugas nang digarap. Lek ora ngono sesuk awakmu arep dadi apa? Aja dibodayakno. Awakmu iku lanang. Lanang kuwi sing kuat. Sesuk pasti awakmu ya kaya bapakmu ngono. Iso dadi kepala keluarga sing tanggung jawab. Mulai saiki dadi lanang gak oleh males-malesan. Dadi arek lanang kudu tanggung jawab karo kabeh tugase. Saiki aku sadar. Aku salah karo ibuku. Aku kudu berubah sing luwih apik neh tekan dhisik. Kudu iso hormat karo wong tuwa lan gak males-malesan neh.